Ngagrik Wanawasa. Kampung Ngagrik Wanawasa. Lek ora tresna karo Ngagrik Wanawasa, gah aku ngekne tembang. Oh, ngomong ya. Mergo rasa tresna kuwi mau. Heeh, iya Mas. Sing cetok kata-katane, ya Mas. Kampung Ngagrik Wanawasa. Ngagrik Wanawasa ning apa Mas? Adat rutin sedekah bumi. Orang nganggo se Mas, sedekah bumi. Kok kakean kedawan. Ayo baleni. Ya. Ayo, malah turun. Malah turun. Orang nganggo se. Ya, menak kedawan. Ya. Adat rutin sedekah bumi. Sing aja cerdas Mas Weno. Ketunggu lek mau nyambut gawe ning elektronik malah. Iya. Duwe jolaras ki nggone empu-empu lho. Empu kerawitan sok bakale sok berapa puluh tahun yang akan datang ki empu kerawitan ki mesti duwe jolaras ke Indonesia. Kaya dene suwe kalau kerawitan duwe jolaras Mbah Iswanto. Terus Mbah Pong Jaido. Empune ning kene. Sing tukang nyelendem lho, Mbah Somo Bawuk. Jujo laras Indonesia itu gak empune. So bakalnya berapa puluh tahun yang akan datang. Oh, iya. Mbah Pong Jaido lawas banget. Yo. Rasa syukur mring pangeran. Dekah bumi utawa bersih dusun iki rasa syukur tumraping para warga ana ing Ngagrik Wanawasa nyang pangeran. Tegese mring purbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngono ya, ya. Iki para pecinta budaya ning Solo do kumpul ya ya. Maaf, ngestrene anggone para warga ana ing Ngagrik Wanawasa ngeneke bersih dusun. Wah, iya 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 iya. Wis oke jauh. Maaf, mergo awake dhewe jarang wayangan ning kota Solo iki jarang. Mergo Solo kuwi sing ajeg wayangan bersih dusun ki nek ora kleru sing ana telu lho. Ana telu. Ya. Salah satunya Ngagrik Wanawasa sing angka loro ana ing Sabrang Lor ning ora kleru isih setiap tahun kuwi mesti wayangan sing angka papat Mbah Mayek. Oh, Mbah Mayek. Heeh. Sing mempertahankan adat dan budaya. Heeh. Yo, lajeng Saben taun den pengeti. saben taun dipengeti. Oh iya, iya. Nano Srana silaturahmi. Nek ora nganggo wayangan kaya ngene iki kapan isane silaturahmi lek nek bebarengan ana ning papan kene no. Oh iya, iki para warga ana ing Ngagrik Wanawasa do mlumpuk kabeh kumpul kabeh dadi siji. Tirakatan lelekan nyambung silaturahmi dadi siji. Nyuwun berkah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, mula ibu-ibu, bapak-bapak kan sore mau wis do mlumpuk ning kene nduk. Kepara sawangan ki kok. Iki wayangan kuwi nek ngendi nggon liyane, kuwi nek bar liburan meni penontone do entek resik do mulih. Ning untuk yang ada di Ngagrik Wanawasa, kingko bar liburan tetap mirsani nganti paripurna, nganti selesai nyiras pantes lelekan lan nyucukne lek urunan 120. Lho ya. Tahun sepisan kok yo. Lah iya. Ya. Sadaya warga nyang uyuh
iki kabeh urunan ya toh terus dibantu lawan para donatur ya ya iso wayangan kaya ngene iki no ya terus manunggal manunggal tetunggalan ya wis sawetara kepungkur Mas Pendek dadi panitiane WA karo aku Mas Kangko nggih lakone nyuwun Ramayana oh iya apa Mas Romo tambah kurang rame mungkin gugure sirnane Angkara Murka mawon ya sirnane Angkara Murka padine Dasamuka sebagai lambang keangkara murkaan setelah sirna insyaallah dadi ayem tentrem oh ngono jenjem permanen mula iki simpingane lah beda karo biasane iki simpingane darah kono ketek-ketek kono buta-buta oh iya ya terus memuji rina lan wangi memuji rina lan wengi oh ngono ya supaya piye Mas desa Ngaglik utawa kampung Ngaglik Wanawasa memuji rina lan wengi supaya piye mugi slamet kalih saking sambi gawe ora nek 5 menit yo niku gawe tembang utawa lagu. Dadi iki uga matur sembah nuwun Bapak Camat Kecamatan Jebres utawa yang mewakili ya. Kapolsek Jebres, Ibu Kepala Kelurahan wonten ing Mojosongo ya. Ketua LPMK Kelurahan Mojosongo, Ketua FKPN Kelurahan Mojosongo ya. Ya maaf. Ketua Pok Darwis Kelurahan Mojosongo, Babinsa Kelurahan Mojosongo, Ketua RW Kelurahan Mojosongo, Bapak Haji Ali Pono, ya Mbah Lepo, ya lan semua warga